Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan ini, nama saya Vivin. Bidang saya mengajar adik-adik untuk bermain musik, bersolawat dan bernyanyi. Yang mau saya tanyakan, saya kebetulan agak curhat sedikit, Cak. Saya punya putri angkat. Beliaunya dulu korban dari ayahnya dari Medan, narkoba dari ayahnya. Jadi kakak kandungnya meninggal karena narkoba dari ayahnya juga. Beliau sendirian dan bertato. Kemudian kurang lebih 2 tahun yang lalu masuk Islam dan bertemu saya. Saya bilang, karena fisiknya orang melihat seperti laki. Tetapi saya bilang, tetap sholat nak, tetap sholat. Loh bu, katanya saya nggak boleh sholat. Saya ke masjid loh diusir karena lihat tato saya. Seperti itu. Terus saya bilang, tetap kalau kamu takut ke masjid, sholat di rumah. Di kos-kosannya, saya bilang gitu. Dia mau hidup normal. Jadi selain doa, apa yang harus saya lakukan? Karena dia menganggap ibunya sudah meninggal, ayahnya dipenjara di Bali berkenaan dengan narkoba itu tadi. Apa yang harus saya lakukan selain doa? Karena maunya saya masukkan ke keluarga saya, keluarga besar saya menolak karena masa lalu yang seperti itu. Kalau saya berpedoman bahwa semua orang pasti punya masa lalu. Bagaimana tinggal dia mulai saat ini sampai seterusnya berbuat baik, dan urusannya itu urusan Allah. Bagi saya seperti itu. Apa yang harus saya lakukan? Itu aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini supaya tidak diselai dan dicampuri dengan tema-tema lain, saya kira langsung saja Bu ya. Jadi saya kira Ibu mendapat derajat yang sangat tinggi di depan Allah Subhanahu wa taala. Sampai belum ngelakoni koyok muniku, Anda menampung yang semua orang tidak mau. Elek-elek ya rodok meh padha penggaweane sampean kalau kula niki. Sing nglakoni koyok ngene iki ya sapa? Kula keliling ngeten ben-bengi ngramut wong-wong atine cek seneng gitu. Ngene iki kudune sing keliling ini ketua NU, MUI, Departemen Agama lah ngoten nah. Mereka mudhun nek pas kajenge enten pemilihan to. Mamane nggih, wis saiki iki mang ana pendidikan politik tegak. Ndek maknya ana pendidikan politik, ana pendidikan sembarang ana. Bal itu kan kewajibannya parpol. Kapan kamu tak jelasno mengenai Pancasila, ya. Oke. Nah, jadi sampean sama saya elek-elek karo kiai itu melakukan yang orang lain tidak mau melakukan. Jadi insya Allah sampean mulya gak karu-karuan. Nah, tapi sampean ojo berharap bahwa dunia nrimo sing sampean lakoni. Anjane mesti gak diterima. Kayak aku iki sapa sing gendromo aku? Sapa jajal? Loh ya maksud saya melakukan apapun tidak dianggap lah ngoten sih. Napa mon sing kula lakukan mboten dianggap, mboten dicatet, mboten dianggap apa itu di dunia keagamaan, di dunia politik. Saiki wong ngomong reformasi gak ono sing nyebut bahwa sing ngongkon Soeharto mudhun aku. Sing ngongkon sing ngomong iku aku ijen. Bahwa ndek muriki ono Gus Dur ono kabeh iku mek ndek mburiku. Tapi sing iso itik-itik Pak Harto mek aku. Mergo Pak Harto ku macan besar dan macan nek kolawan karo macan dhek beker. Nah, nek kepengin ngalahno macan dadi laler. Laler mlebu kupinge macan, macane gak iso apa mek ngene. Nah, ngono ya jelas ya. Oke. Bu, jadi bagus. Sekarang masalahnya adalah sampean jangan terlalu berharap kepada kiri kanan, termasuk kepada keluarga besar. Yakini, lakukan dengan segala penderitaan dan nikmatilah penderitaan itu namanya orang gharib atau ghoroba. Gharib itu artinya orang yang memang terasing. Dan Rasulullah mengatakan badal Islamu ghoriban wa sayaudu ghoriban. Pokoknya nek kon nglakoni Islam kon iku terasing. Meneh-meneh terasing meneh, mari ngono terasing meneh. Begitu sampean nglakoni sing bener iku gak disenengi wong akeh biasa iku. Ngoten nggih. Nah sampean ojo ngenteni, ojo berharap, ojo njaluk apa-apa. Kejaba nang Gusti Allah karo yang keyakinan sampean dhewe terus
ojo kuwatir Gus, kula niki sampai tuwek ngeten niki gak njaluk apa-apa gak ono sponsor. Sampeyan nonton TV Songo. Nonton Aswaja, nek di Jogja nonton ADTV. Anggit sampean niku nyambut gawe ta. Niku sedekah Kiai Kanjeng kali kula untuk masyarakat lewat TV 9. Itu kita berikan sakarepmu kon golek iklan sakarepmu nek oleh duit PPN dhewe aja adek ngekeki aku karo Kiai Kanjeng. Semua TV yang memuat itu monggo kita sedekah. Ya Bu ya. Karena saya tidak ingin Tuhan nanti ya wis nek anjene kon tergantung TV kon ndolek rezeki kon. Wis kon gak usah njaluk aku lah. Lah nek ngoten Gusti Allah ngoten nggih. Ya, timbane Gusti Allah ngomong ngoten kula wis aku gak njaluk apa-apa rek. Bahwa rene aku disuguhi kopi iku saking cintane karo aku. Saya tahu gak njaluk kopi. Ya mek Pokari Sweetna lho, plastik kono mek ngono tok. Jane ya gak ya gunane ya tak gawe ngekumake iku mang. Nggih, sampean kudu sing nikmat, sampean nikmati penderitaan. Kata Rasulullah mengatakan badal Islamu ghoriban. Islam itu dimulai dengan posisi terasing, terus mben terasing meneh, terasing meneh, terus Allah Kanjeng Nabi ngomong, fatuba lil ghuraba. Beruntunglah orang yang terasing. Sampai nikmati, aku ini terasing. Dan itu terus sudah berpuluh-puluh tahun menunggu dan aku gak masalah. Anjen aku kepingin nolong kok. Gitu loh. Dan aku wala tamnun tastakthir, kalau kamu memberikan sesuatu jangan punya perhitungan untuk mendapatkan lebih banyak. Jadi ojo sedekah rek, sedekah kok Allah memberikan 10 kali lipat. Iku duduk sedekah jenenge iku dodol. Dolek badi lak ngono ya. Ya, gitu loh. Sedekah titik. Gitu loh. Ya, jadi Bu sampean mulya gak karu-karuan. Lara lopone alhamdulillah, nikmatilah. Saya itu wis kadung ngono. Semakin aku dilarani wong, semakin nikmat lah gendengan niku. Sampai ngoten kula. Ayo terusno. Ayo terus no. Aku model ayo gini, ayo endi gladi mundi cepetan ngono. Perkara aku mate gak mate dudu urusanmu, dudu urusane sing diurip. Jadi sampean terusno. Saiki teknisnya nek arek narkoba iku aku seneng arek gelem sembayang. Lumayan. Gak ditiru ndek masjid, wis mesti ae wong masjid nggone wong suci kok. Nggone wong suci, nggone duduk musala iki lho ya. Nggone wong sing yakin dhek mlebu swarga. Nek wis yakin mlebu swarga aja adek sembayang. Soalnya nek kon sembayang berarti kon jek ngakoni nek kon iki sesat. Karena di dalam sholat kita mengucapkan ihdinas siratal mustaqim. Berarti kita masih mengakui bahwa kita masih belum mustaqim. Lah ngono ah. Selama kita masih punya kesesatan dan masih merasa belum benar, kita sholat. Tapi nek sampean wis merasa bener, wis aja adek sembahyang, wis mlebu swarga lah kita terus kari ngrokok ae wis ngenteni kiamat. Jadi sampean aja mundur Bu ya, terusno. Terus nek narkoba iku Bu, obat opo ae gak ono. Sudah berhenti ya. Jadi alhamdulillah. Asik, wis gak ono masalah. Narkoba nek sampean ya, narkoba itu efek-efeknya tanya sama beliau lah, sama dokter ya. Tapi kalau untuk berhenti dan tidak berhenti itu tidak berdasarkan laboratorium, tidak berdasarkan pendadaran ceramah, tidak. Berdasarkan kon kepingin leren tagak. Nek kon kepingin leren, nek kon anjane gurung kepingin leren, masih diobati kaya opae tetep kumat meneh. Jadi nomor 1 khalifah kon dhewe. Nek kon anjane yo, iya. Arek saiki gak teges arek. Kate iya ngenteni sik. Engko cak ngeten nggih. Ala kok nak gawene keputusan dhewe to? Penyilih cangkemku. Ya to, engko nek aku ngomong iya terus bareng ngono ternyata gak dadi, jare cak Nuni iya kok ngene. Ngono to. Senengane nyilih cangkemku. Ya Bu ya, jadi sudah bagus. Saiki terakhir soal tato. Iki gawe pelajaran bersama. Ya opo nek tato iku upama tatoan di tangan upamane, rai upamane kaya Mike Tyson ngene kok. Nah, iku sah tagak wudune. Kok wani kon ngomong? Tak kandakno lho ngono. Wis ngene ae. Ayo carane ndolek iku lak ngene rek. Ngerti bedane gula karo legi? Legi ambek gula. Gula iku mesti legi, tapi nek legi gurung mesti gula. Jelas ya? Ojo gula mesti padha karo
legi utawa legi mesti padha karo kula gurung karuan sih. Jadi kayak ngono iku tato yang ngono saiki wong wudu iku sing diwudoni iku awake ta kelakuane. Sih, kono sak jawab sing wis seru. Kono kepinteran kon. Aku iki Abu Nawas. Abu Nawas iku nek khutbah ngono. Nek kepeksa khutbah Abu Nawas ngene. Alhamdulillah. Amma ba'du. Saudara-saudara sekalian, bagi yang sudah tahu apa yang sudah saya omongkan, yang akan saya khutbahkan, tolong kasih tahu kepada yang belum tahu apa yang akan saya khutbahkan. Dan bagi saudara-saudara yang sudah tahu apa yang akan saya khutbahkan, tolong kasih tahu kepada yang belum tahu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Enak ngene iku. Ya ngene ya, saiki tak balik nang tato ngene Bu. Iki ngomong carane ngitung kahanan Bu, cara ngitung kenyataan. Jadi sampean mau tak takoni sing diresiki iku kelakuane ta awake. Kedua-duanya. Kedua-duanya oke sih, ngene saiki ngene. Nek sampean wudu kate nang masjid terus ngentut di tengah jalan. Ngono ya? Terus mari ngono wudu meneh. Sing ngentut apa nih, Dik? Silite. Waktu wudu kok gak resik? Masa wudu ngene, Rek? Oke, badannya tetap syarat rukunnya tetap seperti itu, tapi hakikatnya janjane sing diresiki kelakuan. Buktinya tempat yang dipakai untuk mengeluarkan kotoran tidak perlu dicuci. Lu raine gak melok apa-apa malah diusapi. Gitu? Kemu barang lu. Nek cangkeme muring-muring. Lah nek raine protes, lan apa kula sampean usap-usapi wong sing ngentut silit kok. Ya apa nek ngono? Kurang tau mikir kan. Mulane ngene nek enak sih kan dikon agama iku rasional dadi sembarang iku kan lega mergo kon roh temenan. Ngono ya Rek ya. Nah, jadi meskipun mohon maaf ini yang kentut dia tidak perlu dibersihin. Tetap yang dibersihin adalah wajahnya, tangannya, telinganya semua gitu ya. Yaitu panca inderanya, artinya alat-alat yang melambangkan kelakuannya. Kalau mata melambangkan kelakuan ketika melihat sesuatu, telinga melambangkan akhlak mendengarkan sesuatu dan seterusnya dan seterusnya. Yang dibersihin itunya, bukan telinganya itu sendiri tapi pendengarannya. Ngerti ya Rek ya? Bedanya telinga sama pendengaran Bro ya? Sama dengan bedanya gula karo legi. Nah, tadi saiki berarti tato emang gak apa-apa tau apa-apa? Gak apa-apa. Wong saiki aja meneh kok tato wong kon gadek banyu nek ancene banyu iku gak apa-apa. Gak ganggu banyu yo ngresik wong masalahe duduk banyu ngresiki kulitmu kok masalahe awakmu ngelakoni kesadaran untuk ngresiki kelakuanmu. Maka tayamum boleh. Dadi Bu, pun lega nggih. Bismillah nggih. Wis sampean terusaken. Aja arek mengharap apa-apa sing swargane meneh-meneh lah apa sampean dolek saiki. Nek dunya sing ngene iki tok, gak tepat. Arek-arek iki celek kabeh.